dan audio production featuring APG Team Official Support Alfi Jaya Rosso Bal and Bima Marfi.
Rocking with breath.
Masih sekolah, Mbak? Oh, masih sekolah. Dawong lur. Di mana? Iki koncone apa-apa ne? Oh, acara izin mai izin, Mbak. Jenenge sapa, Mbak? Jenenge sapa? Namane Tenan lho. Oh, kan. Tenan jalan, jeneng.